Glu lek mancing ki aja wedi kedalaman lek glu iwake lek. Uhuy. Wis. Tapi Mas. Mantap. Glu. Walah, sakmene lek. Nah, iki tak rilise lek iki lek. Wah. Glu Mas, Dudieng. Wah, rilis. Glu. Nah, iki rada wangun lek. Lah ya toh, mau lembut sak jentik saiki sak jempol lek. Dirilis ra lek. Rilis Mas Buri. Wah, glo Gus. Wah, kowe nak ra niat mancing, pancingmu ijalno icir, Gus. Wah, Jan. Wah, jos Mas. Selamat. Lah, glo lek. Wow, keren. Wah. Nah, iki dirilis lagi, Mas. Rilis, Mas. Ya ta. Woi. Lah, glo. Lho, kene Pak Agus, rene Pak Agus. Walah iwake semene iki iwak apa nek iki? Ya iwak tenanan lho, Pak. Wah, wis. Lanjut dulu. Lah, gelo lek. Kena meneh lek. Iwake sepiro? Lah, itu. Jos Mas, dudeng. Lah, gelu kena meneh to lek. Cemplungke kali pisan langsung kena. Rene ya lek. Nang ngisorku lek. Lek sapa kuwi? Lek Dodo. Lah, gelo lek iki lek kena iwak jenenge lah. Wah, wis dirilis iwak semono iki. Iwake sekongkol tenan nang kene iki lho. Waduh, iwake samene. Wah. Lah, lho kena meneh to ngono we. Oh alah, iwake semene nek iki dirilis neh iki. Wah, jan pol-polan iki. Rilis nang sawah iki. Lah. Gelo.
Lho, iwake mlayu-mlayu. Ya kok mlayu-mlayu iwak iki ra ndek sikil ding kok mlayu lali aku, Gus. Wah. Hmm. Lanjut dulu. Lah, sakmene wae Mas, lho Mas. Teganian dikowak. Wah. Iki langsung dirilis saja Mas. Es. Lho, kena Mas, neng nong, kena Mas. Walah sakmene jebule iwake. Wah, diris lagi. Ya Mas. Wah, pol-polan emangane malah iwake semono. Lho, nek iki ana mberot-mberote, Lah, itu. Wah, wis lumayan ana mberote. Lanjut. Untuk hari ini kita cukupkan dulu Mas. Mudah-mudahan terhibur dan ada manfaatnya. Kita sekali lagi di Kali Torong, itu sesepuh-sepuh Master Gepeng itu. Mbah Sam, Mbah Di, dan master satunya siapa itu lupa namanya. Terus itu ada Pak No, Pak Falah, lo tak sebut Pak Falah. Ada Master Dodo. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan di catatan Mas Agus. See you again, see you next time, bye bye.